Kae jatilane manunggal tri sejati. Kae jatilane manunggal tri sejati. Ayu ayu penarine sika-sika jogetane tak sabungnya iramane.
ha i
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Oh
Oh ya. Zai. Oh ya. Oh. Oh. A-I-O. Yo. Yo. Alan Des. As. Sing nyamplok Angel kok. Oh. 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 A-I-O. Oh ya. Oh. E-E. A-I-E. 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 A-I-O. As. Iya. Yuk. Oi. Yo. Orah iya. Alot iya. Ora cok sesarengan manunggal Tri Sejati. Ada di Masuda. Ada Rizka Nalurisa. Kowe enak cok.
manunggal sejati Winajo sejo Se asa Kembar dua kedis Kembar jenenge Rizka Nalurisa kaya rata dan dikasih sayange sing kaya cahliane bapak ibu bingung dhewe Sudah dikasih sekalian satu tembang lagu Mbak Rizka. Langsung digayengke. Langsung dinai sing gayeng iki mau. Penting aja nangis ya. Ora iso nangis aku bisa. Soalnya akeh sik relate. Heeh ta? Akeh to? Ora jo aku. Aku ora ngomong nek kowe lho. Nggih, Bapak Ibu ada yang mau request lagu? Apa pilihan dan panjenengan apa pambututan monggo. Napa, Mas? Rasa Bali, aneh kene tekan isuk, Mas. Ada lagi yang mau request? Monggo ya. Sing request ora nyawer mau ngono. Oh, sing arep nyawer ana? Request ning ra nyawer. Oh, ra nyawer. Lebih akeh mau sore. Sapa? Wong era rene kok. Wong era rene. Ning delok lewat YouTube. Delok lab. Kayak kono kayak kamerane akeh banget. Lagune apa Mas Sudan? Puspita Nolo, nggih. Heeh. Wis pokoke manut mburi, engko bangane kendange
digulung mengko. Bangane dikukuti gaweran. Oh, bangane dikukuti. Tak marang leren nak dhewe iku. J, monggo Mas Puspita Nala tes sesarengan manunggal dari sejati. Sejati. Lindri nyawa netramu Kesusu dasar lencer kuning anggugah rasa tresnaku tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai yang kau tahu, rembulan kau sumutan, nyekseni tresno kantu, tak ono liya mung sira wong ayu. Rano liane pokoknya. Apus. Apa tahu apa sih? Kerep. Manunggal Tri Sejati. Enak Mas Huda. Bareng Rizka Nalurisa. Ada di Mas Huda. Sesok. Tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai yang kau tahu, rembulan kang sumunar nyekseni tresno kantu, tak ono liya mung sira wong ayu. Ono liya mung sira sayangku. Dene ono liya mung sira
Walah, apa nih sing apik? Gimana lu? Apa kata kuwi mau ki? Efek. Oh, efek sone. J. Apa? Lagunya apa mana, ditarik iki? Apakah sudah ada request? Oh, kenyataan. Kasunyatan. Kenyataan. Kok jebulnya malah le semar ngerilet. Kepiye? Kepiye? Kasunyatan, Mas. Kasunyatan. Kasunyatannya piye maksudnya? Mas bawa piye iki mau? Kok Pahit lah. langsung ya? Ora sik. Kasunyatane piye Mas Do? Wis ditinggal lunga. Weh. Bundet jare. Ora melu-melu aku. Aku wani nek aku. Heeh wis baris kabeh. Diteruske. Engko bali aku disangoni ndok gemak ya. Kon mampir. Dikasih kasunyatan Mbak Rizka. Kasunyatane piye maksudnya? Kasunyatane ben ngrilet-ngrilet karo sing do ditinggal-tinggal ngono kuwi. Sakno. Ora gampang nampa lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Piye to? Dudu aku sing duweni.
duweni sumadeng wong liya yuk. Ayo yuk. Yo, yay. Yo. Tarik yo, yeay. Yuk.
Jakarta. Saya bernyanyi ya Tuhan memang sengaja buat menghibur hati yang duka. Lurek lurek mulane sombong nadyan cine buntute topo entok lirik ya dik ya sing kira-kira sing dilirik bojone kanca. Gerakan sithik. Oke, ra apa-apa. Ayo yo yo yo. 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 Yeay. Ya, ya. Ki demit ki do rembugan apa to? Arisan, arisan. Ora iki mau ki demit ki do rembugan apa to jane iki? Iki ki malam apa to kok arisan ya ini? Heeh. Hantu-hantu iki lho rembugan apa to jane iki? Para ibu-ibu PKK iki lho ya ini rembugan are. Hantu lampir ya. Ngawur Mas. PKK kuwi lampire iki apa sih ditok iki? Mbok de lampir. Oh to, dis mari urung. Kok tak tekoni mari apa urung? Kandhane kuwi hantu kok. Ra iso mari kuwi jinis ngono kuwi. Gawan. Gawan jan ra mari wi. Ayo Dit.
sosok. Dinda, Dinda. Tak
seminggu jimat gawe sensem kamulan busana tira sutra maca warna lelakon bersana kek manise suleso ayo yo oke kanan kiri pripate milang milih esame jimat gawe sesep kamulan busana tira sutra maca warna lelakon bersana kek manise suleso Yuk. Yo, ye. Tarik yo. Let's go. Selamat Rahayu yo 14 yo sor
bojo ra tau mulih ayo yo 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 kondur kondur Yuk. Selamat. Yuk. Tresno ati digawe buyo Tresno ati digawe buyo buyo Satria ing patukara Tresnawati digawe buyo digawe buyo Satria ing patukara pikir kareno pikir kareno gedis ayo pulang Selamat rahai kondur ya ya Umar moyo ingsun timbali Umar moyo ingsun timbali timbalono Umar moyo
dewa Marmoyo ingsun timbali Marmoyo ingsun timbali timbalono Marmoyo Raden Janaka Raden Janaka dasar bagus kepara nyata Raden Janaka dasar bagus kepara nyata dasar sekti mandraguna layang dilayang sekar melayung layang dilayang sekar melayung layang di sana layang di sini sama saja layang dilayang sekar melayung layang dilayang sekar melayung layang di sini layang di sana sama saja tresno ati digawe wuyung tresno ati digawe wuyung wayang Nalendra Satria ing Madukara layang dilayang sekar melayung layang dilayang sekar melayung layang di sini layang di sana sama saja yo kender yo let's ayo yuk tarik yo kondur yo let's pakai kerudung, mata melirik kaki kesandung. Siapa pakai kerudung, mata melirik kaki kesandung. Siti Aisyah, pendidik kali rambutnya basah, tidak sembahyang, tidak puasa, di dalam kubur mendapat siksa. Ayo,
ya. Tampan nih yuk. Yo. Yo, bablas. Tarik yo. Yo. Sembuh. Gondal gandul nek pos rondo abang ijo neng prabatan putih-putih nek kuburan gondal gandul rakatokan aduh penake aduh senenge tonton jatilan karo gendakane karo penakane yo